Ting tung dilut. Dela. Spek pemuda Indonesia. Yoi. Rasane pacaran apa ya bener rasane enak tenan jajah sepisan sing marai cah edan-edan lah kok sirahku sing payu oleh kampungan curhat ning embok lek dorong rapi jodohmu lah terus piye pacaran kon lola lola lulusan pondok kudu sing kenceng aja sampe mengga-mengga wes ra kuat aku wes ra tahan aku timbang ngengko paeni iki selak nesu wes ra kuat aku wes ra tahan aku rabekno tombok mengko tak gawe kutu setepku cepet mbok endang kualeno mantu wes tombok masih yo are eluku sikat mbok selaki sutra payu tangga nih.